contohnya umah anyar, mobil anyar, sandal anyar, motor anyar. Cet-cet, kenyang anu ahli bahasa kie. Angger sampean ngucape bojo anyar berarti nyong di bojo lawas ngarang maning. Kenyang anu nikah kuwi statuse prawan gadis ting-ting. Mung wingis direyen pancen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, gantansah kula hormati nuninjing gantansah kaula mulyakan. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Asyifuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sarono ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula takdimi. Wabila khos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad wonten ing tlatah Somawangi napa dene Jalatunda ingkang boten waget kula sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Jalatunda. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Satam selaku kepala desa, desa Jalatunda beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Lawian wingi pengantin anyar. Bapak Satam selaku kepala desa Jalatunda beserta ketua tim penggerak PKK soho sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lakemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Sigro selaku kepala desa, desa Somawangi beserta ketua tim penggerak PKK Somawangi ingkang tansah kula hormati. Wabila akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong panjenenganipun Bapak Tri Atmojo soho panjenipun Ibu Ari Kusmiati sak keluargi, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sahibul hajat ingkang telah berkontribusi nderek bangun masyarakat kanthi hajatipun. Mudah-mudahan Bapak Tri Atmojo, Ibu Ari Kusmiati sak keluargi diparingi sehat panjang yuswa, yusengka manfaat barokah, usaha ingkang lancar makmur, keluargi mawadha warma sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinangantin khitan adik kula panjenenganipun Ananda Adam Al-Muta'ali ingkang sampun dipun khitani 14 April 2024 kapengker. Saya menyampaikan kepada Ananda Adam Al-Muta'ali selamat menempuh bentuk yang baru karena sampun dipun khitani. Mudah-mudahan Mas Adam dados lare ingkang soleh, lare ingkang qurrata ayun, lare ingkang miguna mungking agama nusalan bangsa. Allahumma amin.
Dumateng sedaya keluarga besar Tan Vidya Suryanang Dotul Ulama Ranting Calatunda Ranting Somawangi Pimpinan Muslimat Nang Dotul Ulama Pimpinan Fatayat Nang Dotul Ulama Keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor Rencang-rencang Banser Ingkang kula hormati Garva Garda Fatayat Ingkang kula banggaken Jamaah Maulid Simtuturor Solawat Ingkang kula hormati Boten Supe Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola Wonten Calatunda Somawangi Ingkang tansah kula hormati mboten supaya dumateng keluarga besar Bapak Triatmojo saking Somawangi keluarga besar Ibu Ari Kusmiati sakeluargi para glidik para rewang tukang rajang-rajang tukang iris-iris jenang tukang padang tukang godhok wedang setetek bengeke nang pedangan ingkang kula banggaken sedaya warga masyarakat Calatunda Somawangi ingkang tesih duduk jumeneng ngadeg ora keduman panggonan duduk lemprakan ra keduman snack jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman keberkahan keduman pitulungan bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyeplat raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas bojoku njaluk diambung sedaya warga masyarakat para hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi muhammad kanjeng nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kathiri minan nas as-sihatu wal farahu dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat dan nikmat sempat nembe diparingi sehat karo nikmat sempat alhamdulillah iklane metu kabeh niki ya wonten anggur kelengkeng jeruk pisang ki ceramah kon karo ngunyah siji loro telu papat limo alhamdulillah ya Allah ki peningan kabeh kaya radiator insyaallah niki gangsal wedang adalah tanda makmure Bapak Triatmojo sakeluargi mudah-mudahan makmur dunya akhirat Allahumma matur mbak nuwun mbak Karva niki kayane wedange akeh politike Pak Triatmojo angger wedange akeh tuli ceramai suwe kayak ibu niki kinten-kinten ceramai badhe sekedap napa sing dangu sedela napa sing suwe kinjenan ngatur-ngaturnya melu mbayari apa ora Sit, niki cek suara di sit sinang petengan kana yang belakang di petengan sana assalamualaikum yang di petengan halo masih sadar alhamdulillah keduman senek napa mboten kula makili Pak Triatmojo so ibu lajat nyuwun pangapunten menawi Pak Triatmojo gawe senek pitung ewu 250 ya hajatane ora bati dados niki ora senek-senekan ikhlas nggih duduk teng petengan ikhlas nggih justru ngaji nang petengan nek ngantuk ora kewenangan sebelah kiri assalamualaikum niki ngajine sampai jam pinten jam pirah jam 2 subuh jan ora pengertian karo pengantin anyar temen ki malam jemuah mulane niki Pak Lurah Somawangi sing pundi Pak Lurah Somawangi onjeh Pak Lurah Somawangi panjenenganipun Bapak Sikrong Pak Lurah Satam selaku Pak Kepala Desa Calatunda derek hadir sedanten wonten hajatipun Pak Triatmojo lah Pak Triatmojo sing pundi niki oh menika subhanallah sing arep bayari nyong Pak Triatmojo, Pak Lurah Somawangi, Pak Lurah Calatunda. Sing rawuh niki sampe lintas kecamatan Purwanegara monderek pengajian. Nyong malah dadi curiga. Sampean niki tumplek-plek nang gone hajate Pak Triatmojo, anu penasaran karo pengantin anyar. Pantesan niki ana sing bisik-bisik, mumpuni mlakune beda ya kaya kuwe. Sembarangan banget pancen. Pancen bener
nang alam dunya kiye barang apa bayang geri anyar gue nyenengi engkau disit gue sebelah tangan halo niki apa kabel mung tekan semenetok nih gini saya sak derengi kula nyun bantuan niki monggo ning ngaji kan request nganti jam 2 subuh. Ah niki nuwun sewu sanget walaupun sak warna-warnane wedang disiapaken karo bakul material nggih niku triat mojo. Niki wedang mesti niat tuku karo bakul warung ning nuwun sewu sanget malah Pak Banser nyun bantuan niki mejane diandhapaken mawon malah niki. Soale angger niki ceramahe karo wedange pirang-pirang malah ora rampung-rampung. Mbak nuwun sewu monggo niki. Kayak grup rebana sarang-sarang sekedap diandhapaken mawon mriku. Jih, ngapunten sangat. Soale niki kula rasa-rasa ya tanggunge mandan pating kerembut barangan niki. Jih, monggo diandhapaken mawon. Nah, matur nuwun panun sang. Niki Pak operator sound system wonten wireless mawon apa mboten nggih? Wireless niku niku, Mbak nun sewu nyun leres ngapunten nggih nun sewu dalem baterainya telas iki mboten bismillah om mboten iki aman bismillah cek 1 juta ngecek dok bisa juta pancen mumpuni kiai larang. Nah kados niki maksude kula subhanallah. Jebule nang selempedan yana menung sambarangan. Niki ngajine nganti jam 2 subuh bu. Nang alam dunya niki barang apa bayangger anyar niku nyenengi. Tapi pancen bener ana salah satanggaling pangandikan bilih ana tastaqim tarbah. Nang alam dunya kiye barang sing paling angel niku istiqomah niku artine ajeg secara bahasa. Tapi angger secara bahasa istiqomah artine ajeg pancen langkah perubahan. Masa bar puasa karo sedurunge puasa esinde prinsip aku masih seperti yang jenenge rugi pak kudune kan dadi wong beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mulane sing paling tepat istiqomah niku artine ihdinash shiratal mustaqim. Wong arane istiqomah adalah ngibadahe sing jejeg tur lurus. Mulane sing paling abot niku adalah istiqomah. Menawi dawam niku artine langgeng. Mendawamkan artine langgengaken. Tapi jenenge dawam karo istiqomah lebih dhuwur tingkatane istiqomah. Soale dawam kuwi urung mesti apik. Jenenge kebiasaan, anak kebiasaan sae, anak kebiasaan sing awon. Mulane anak pangandikan disebut daimul maksiat, anak wong duwe kebiasaan gawe maksiat. Pengajian reguduk melu, malah dadi tukang parkir barang. Tapi angger bengi nang pos kamling nyekele kitab toret, sing ditoto karo digeret, ngonine teplek. Kue kasut teplek kue bedor teplek kue kenci teplek kue cingik wong lanang-lanang pada semel dening mumpuni apal kiai dilawan bapake semut diwarai nang bojone ndean ngarang maning bojone nyong santri kon diwarai bojone
ternyata ana wong kebiasaan duwe golet rezeki kerja tapi kecampuran maksiat. Kejadian biyen tahun 2015 kula ngaji tenggene satu daerah tapi mboten kula sebataken desane. Zaman sakniki Pak Lurah, menawi nama disebut secara langsung gampang tersinggung. Apa maning go bahan ceramah, bisa-bisa wonge ora terima, malah ki lambene nyong marak nyong mlebu kerangking malah repot. Tahun 2015 kula ngaji teng satu daerah nang Karsidenan Banyumas. Ternyata kula mangkat ngaji jam 8:30 bengi, ana bapak-bapak melu mangkat ngaji tapi niate, ya Allah, aku ngaji karo mumpuni niate ben pikirane tenang, pikirane adem, soalnya lagi kesandung utang. Ternyata bareng bali sekang pengajian, dheweke nggone kondur bareng karo wong sule kula. Lah pas wong sule kula numpak mobil piyambake niku ora sengaja mentolo weruh plat nomor mobile kula. Lah ternyata piyambake inisiatif kemutan plat nomor mobile kula, wayah esuke jebule plat nomor mobile kula nggo masang togel. Dan ternyata alhamdulillah metu. Gara-gara menang gone togel, duit nggo nyarutang. Lewiane nggo tuku gula kopi teh terus tindak maring omahe nyong. Kejadian 2015. Alhamdulillah ketemu bapak biyunge kula plus kula wong dinten Jumat pagi. Nun sewu Mbak Mumpuni, sepindah kula silaturahim. Kaping kalipun nun sewu kula badhe ngucapaken agunging pamnuwun. Soale kula niki wingi ngaji karo njenengan alhamdulillah uli hidayah. Hidayahe wingi kan kula mangkat ngaji pas lagi kesandung utang. Lah mentolo kok weruh plat nomere njenengan tek pasang togel jebule metu. Mulane nyong arep ngucapna matur nuwun ge karo gawa gula kopi teh plus arep takon, kowe kira-kira anu sing go masang togel duite kok menang go nyarutang kira-kira duite halal apa ora? Sedurunge tek jawab nyong balik tanya, bisa ning jenengan anu ngerti-ngerti barang judi go nyarutang takon halal apa ora nu keprimen? Ya ujarku kan halal mumpuni wong sing tek pasang kanu plat nomor kiai. Nyong batin lah ujar-ujare kiai nggo tutup geni neraka apa. Maka saya sampaikan kepada panjenengan maaf ngapunten, jangankan barang judi, wong anu amplop serangan fajar mawon niku barang syubhat bahkan barang haram. Mulane kenging nopo, jujur itu menyakitkan. Dari zaman dulu pemilu nang Indonesia ora wajar. Nyatane somawangi jala tunda esiana sing gelem nampani amplop serangan fajar. Ora sasurak-surak wong jenengan ben melu nampani. Ya ana sing semaurkan nyong ora njaluk mumpuni wong anu diwe ya tek tampani. Masa suketeki nang tengah bulat ana rejeki kok malah ditolak. Maaf saya sampaikan kepada njenengan, namanya amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit nopo? Kenapa duit setan? Karena ar-rosi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Tak ulang sepisan maning ben Kang Sarmin krungu. Bu, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang nerak. Mulane kenang apa kula awal kok bahas seperti ini? Pak Triatmojo dadi pedagang dadi bos material. Jenenge bakul kuwi dina-dina digoda setan. Setan sing goda pedagang jenenge setan zalitun. Setan apa? Zalitun adalah setan sing goda bakul pedagang. Contoh, nimbang paku sekilo kudune 10 ons mung 9 ons. Kuwe jenenge ketempelan setan zalitun. Kulake asline 8000 tapi ngomongi 10000.
wis golet bathik kakeyen ngapusi karo sing tuku niku jenenge ketempelan setan zali. Barange wis ora apik tapi dioplos karo sing esih apik dicampur ngapusi karo sing tuku niku juga ketularan setan zali. Dadi angger nang somawangi jala tunda bakul kok curang bakul kok ora jujur ora usah diundang asmane tapi undang bae za. Pinter jenengan. Repote dadi pedagang salate digawe gampang apa maning dagangane laris durung salat ngakune apal kabeh salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salawat sarang salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi petani salate terkadang lali apa maning wayahe tandur salate di wapal salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi pakek lurah salate sak wayah apa maning waktune rapat salate diloncat ora salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi bakul ngomong salah ngakune betul apa maning dagangane laris jeruk kecut ngakune salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi muhammad Allahumma sholli alaihi. Kata bayi-bayi padan derek ngaos kawit mau pating ceriet banget jual. Mboten masalah, niku adalah tangisan tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Putra-putri jenengan malah kembar niki, Bu. Subhanallah. Jan ket mau jan nyung weruh kabeh-kabeh ibu-ibu padha gendong anak. Apa nang desa balangi sarung tok padha meteng apa ya? Gendong anak kabeh alhamdulillah. Putra-putri panjenengan sing padha diajak pengaosan tenggene daleme Pak Triatmojo, mudah-mudahan dados lare sing saleh-saleha. Ngilmune sing manfaat. Karire sing bagus. Ngangkat derajate tiyang sepuh. Amin Allahumma. Niki grup rebana dari mana? Dari oh dari mriki. Nambe krungu bahasa anyar ge. Grup rebana dari mana? Dari mriki. Tanggane Pak Triatmojo. Subhanallah niki berarti Pak Triatmojo bener-bener memanfaatkan kali tangga teparo. Sound sisteme pun kula yakin niki sound sisteme warga Jala Tunda mawon. Betul Pak Tri. Niki karena semangat kula sawer dulu. Nggih grup rebana sami-sami. Pinter gone semur, ora serepot-repot tapi ditampani. Niki kula sawer saleh gone ngiring nganti jam 2 subuh. Nggih Bu nggih? Nggih. Ikhlas. Kuat. Ibune ngaji nganti jam 2 subuh kuat? Kuat. Bapake sanggup? Sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Pak Triatmojo ngontenaken hajat niki
dudu lagi pamer, dudu lagi sombong. Mulane khusus Pak Triatmojo gone hajatan, khusus pengajian dangdutan ya ora. Wis wingi. Dangdutane wis wingi. Ya Allah, jan Pak Triatmojo ora kena dibeleni blas. Tapi ora apa-apa Pak Tri angger anu dangdutane wingi pengajian iki apik, berarti bar kumat terus tobat. Ketimbang pengajian disit terus dangdutan, masa bertobat kumat maning. Karena Pak Triatmojo lagi berusaha mboten namung dadi contoh tapi dadi teladan go putra putrine. Soale kalau harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan. Kok utang ki kepriwe kok? Nah sebelah kene ket mau jan. Nyelentai aduh banget ya kin. Ki kolom kene ki kene ki. Oh bener gue sih. Ana sing rambut nganti keserang mereng barangan nih gue. Mantur nuwun nggih Pak. Jenengan rawuh teng ajate Pak Triatmojo niki Pak, tanggane jenengan. Kawit tau ngadeg ben nganti kenceigan kaya kowe. Merganu saking suksukane nggih. Jenengan ya pinter milih nang nggon kolam wong wadon kaya kowe kaya kowe. Oh semangat nggih. Matur nuwun Pak. Jenengan kok ngendika manusia mati meninggalkan utang ki mien gone sekolah kaya-kayane pelajaran bahasa Indonesia bijine ki sewidak rolas. Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, menungsa mati meninggalkan nama. Jenenge wong nandur mesti bakale ngunduh. Diwastani teng Gusti Allah, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur mesti bakal ngunduh, nandur apik ya panene. Nyong karo direwangi. Ben gone ngaji nganti jam 2 subuh, ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik. Iki sing ana sing jawab maning. Anu mumpuni jaluk direwangi dibagi loro iku jire. Kepriwe critane yo sing ceramah nyong bagi karo sampean. Kowe Kang Sarmin kowe. Melu senengi tukang becak, tukang tandur, tukang matun derek ngaos nggih Bu. Mantenak gento-gento ya pada milu ngaji. Iki sing nyekle kitab Toret iki. Ora apa-apa Pak, jenenge hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Ana wong preman mangkat ngaji, awake kebek tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Subhanallah ngepreng bae pegawe sound system. Preman melu ngaji, tangan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar baya, ngisor weteng tatone gambare ulan, dase nang ngisor kloget-kloget. Wah. Kejane. Nyong arep ora bahas masalah bab pengantin anyar kuwi ora. Wong ki ana acarane khitanan, ket mau disambung-sambungna. Iya pengantin anyar sing dipikir ulalang kamatane kuwi kuwi mbor. Kowe sing gedhedhek nang tengah kowe. Kepri critane nang ulalang kamatane barang. Nun sewu nggih Pak Triatmojo niki jan bener-bener jenengan gone kagungan hajat ngepasi nyong bar mbojo sih dadi jan kaya gini. Kowe pupune keton nganti lan dadakan guyung nganti metu luwe dengar ngelap karo apa nganti handerok ngelap sepupune keton kabeh iki rika jan Yusartina Yusartina. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya wis kin jenengan ben mandan gamblang. Ora ket mau nyinggung-nyinggung pengantin anyar bae kaya iki.
barang angger anyar pasti nyenengi. Contone, umah anyar, mobil anyar, sandal anyar, motor anyar. Cet-cet, kene ono ali bahasa iki. Angger sampean ngucape bojo anyar berarti nyung di bojo lawas ngarang maning. Ki nyono nikah kuwi statuse prawan gadis ting-ting. Mung wingi direyen pancen. Dalam kepripun ora diundang sampean? Iya pancen ora tak undang areng hajatane nyong kuatir ge jala tunda somawange anger diundang kabeh nang nggonku ngentek-ngentek nang nggih kok. Kuyonan-kuyonan. Jenengan ngapunten ingkang kathah, barang anger anyar kowe mesti nyenengi. Contoh, sandal-sandal anyar. Jenenge sandal kan nanggone nang si? Suku. Karo kiai ora basa. Long. Mbuh sandal anyar, mbuh sandal lawas, jenenge sandal manggone nang su? Sikil. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Mbuh sandal anyar, mbuh sandal lawas, sandal manggone nang samparan. Tapi angger sandal kok sandal anyar digawa mangkat ngaji, kok sandale kepidek kancane, sing kepidek sandale sing lara atine. Berarti selama nggone nganggo sandal ora nang sikil tapi dicantelna ati. Tuku motor-motor kreditan ana sekupi anyar. Dina dintis-entis, dilapi bareng digawa jalan-jalan nyesrek tetean. Sing lecet motore, sing lara atine. Berarti nggone nganggo motor ora nang dalan tapi dicantelna barang angger anyar nyenengi plus dicantel ngati apa maning pengantin anyar. Pengantin anyar entut be mambune nanas. Nyong wis ngalami wingi. Malam pertama rasane grogi banget bu weteng pating kruwes. Bareng weteng pating kruwes karena grogi jebule kepingin ngentut. Tapi masa nembe malam pertama entut-entutan. Entute tekimput, jebulan gerentut dikimput rakna diajak kompromi. Dikimput malah monine dawatit. Gumune bojone nyong semaur, manise. Entut mambune nanas, pengantin anyar. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit. Kakine nggone jat, bar mangan batang apa. Barang angger anyar pancen nyenengi. Unyu nang kamar kesandung karpet. Nyong sing kesandung karpet bojone nyong kaget. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempole, sing delus-delus bokonge. Beda karo pengantin lawas. Mangkene iki mangkat ngaji dalane mandan peteng. Mbak Putri kesandung watu, Mbak Kakung jap matane. Barang angger anyar pancen nyenengi, mulane kenang apa barang sing paling angel adalah istiqomah. Pak Triatmojo lagi belajar istiqomah kepripun carane nandur barang sing apik supaya anak keturunane bisa melu panen sing apik. Halo. In ahsantum li angfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik. Wong sing nandur apik be seprandene. Mriki wonten basa seprandene mboten? Seprandene niku sing nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Sing digrumut wereng diserang manuk dipangan tikus. Lewi-lewi orang nandur kok kepingin ngunduh. Kuwi jenenge nyolong. Nek ora nebas. Jenenge nandur mesti ana undu-unduane. Jenenge nandur mesti ana panene. Cara basa Cilacap bahwa jenengan barep nandur apik bu nandur elek.
arep mabuk-mabukan ya ngono, arep gawe maksiat ya ngono, tapi ternyata sing jenenge nandur ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mereka wonten basa ngaten mboten? Wonten. Jenenge wong tua, mbok arep tumindak sakarepe dhewek ya ngono. Tapi panene niku nek ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mulane pentingnya seorang kepala rumah tangga golet maisyah, kerja, nyambut gawe halal carane, halal dalane, ben berkah hasile. Takdirat mojo nggone dados bakul material, baik nang Jalatunda ataupun cabang teng Cilacap, golet bathi ora ketang sekang 200 perak, 500 perak. Niku diati-ati bersih halale rezeki. Soale halalnya rezeki mempengaruhi sifat, mempengaruhi kepribadian. Jangankan barang yang haram, barang syubhat, syubhat niku halal ora, haram ya ora, niku mempengaruhi sifat anak keturunan kita. Biyen jamane Imam Syafi'i, ternyata bapake Imam Syafi'i anu ki ngajeni nganti jam 2 subuh kan. Ya takon toknya wis lah bu serius ki. Apa mana yang gerali senyum wis jalan kirut ki. Ini serius banget. Salu ala Nabi Muhammad. Sekedap niki jujur mawon, kula nek ngaji jame akeh semene nggone ceramah kudu nganggo tenaga dalam, Bu. Soale iki suarane kudu morot-morot. Niki alhamdulillah walaupun sound system lokal, tapi sing penting jangan ada echo di antara kita, Mas. Nggih ampun ngagem echo. Kersane mature kula jelas, monggo echone diicalaken mawon. Karena niki kata gedung-gedung kita tang pertigaan juga, jadi nek ngagem echo niku malah mboten jelas. Kecuali solawatan lah boleh ngangge echo kersane rada indah lan bantu suara. Tapi untuk suara niku lo dasare serak, serak-serak berserakan. Terus nek ngangge echo malah mboten jelas. Monggo echo ne diicalaken. Siap latih lumayan niki. Anu niki jenengan seneken pun telas. Malah orang-orang keduman. Orang keduman senek tapi kan ikhlas nggih, Bu. Iya. Terus jangan mboten keduman senek. Mulane kondangan. Ampun. Ibune langsung pada dulep-dulepan apa ket mbok kaya kowe. Duduk lemprakan ikhlas. Duduk praktis ikhlas. Sampai ngaji jam 2 subuh ikhlas. Tuku aci. Tuk waci diwadai gelas, mangkat ngaji atine. Nah, kayak gue jadi backing vokal, aja backing soda, keringetan malah melar. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Ake temen malah nyong cita-citane anake 11, Pak. Lho iya 11 niku titip-titipna maring pesantren. Soalnya alhamdulillah nyong krungu kabar, ternyata bareng kula wingi resepsi tenggene bojone kula Temanggung, alhamdulillah sedereke bojone kula niku kathah gen sing keturunan kembar, Bu. Dadi rencanane nyong anak 11 ya metenge ping 6 bae ora apa-apa lah. Meteng loro, meteng loro, meteng loro kaya kuwi rencanane. Amin Allahumma. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala Allahumma shalli wa sallim ala
mojo ne pakriat mojo ayu ayu gelange ake. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi ala Nabi Muhammad. Tangu-tangu dengkule yor nggih Pak nggih. Nah ya pengantin lawas karo pengantin anyar beda. Nah nggih, monggo tongkrong dodok nggih mboten napa-napa. Sak-sakecane nggih Pak nggih, ya Allah. Jenengan teng mriku nek dodok tapi aduh dengkul nggih teng mriku. Pangapunten ingkang kathah niki makili Pak Triat Mojo saking senenge sing teng wingking mriku senajan mboten saged mriksani raine kula. Nek kula mari ngawake kula dhewek ngucap raine niku mboten kasar. Malah justru niku muqtadul hal muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Dadi nek kula paring awake kula dhewek ngucap raine kula niku enggak kasar. Sing kasar kuwi raimu. Ini kan awake contoh tok. Rasa tersinggung. Sing teng wingking sing boten saged mriksani raine kula boten masalah, sing penting suarane jelas. Ngaten nggih? Biyen bapake Imam Syafi'i pas lagi statuse masih bujang, tesi perjaka, niku lungguan teng pinggir kali teng tengah hutan. Jebule ketelasan sangu arep perjalanan, istirahat nang pinggir kali karo ngucap, "Ya Allah, niki nek kula diparingi rejeki panganan daharan apa ben nang gone ngalas niki, asalkan halal mesti kula kadah gedah syukure ya Allah." Ternyata ngucap begitu, tiba-tiba tenggene pinggire kali onten jambu keli. Tahu keli enggak? What is a keli? Keli is a kendang. What is a kendang? Kendang is a hanyut. You know hanyut? Ah yes, I do pakdel. Lagi ngucap mandan ngelih kencot, ternyata onten jambu keli tengkali. Akhirnya dipun pundut karo bapak Imam Syafi'i ngucap, "Ya Allah, nembe bendonga jangan langsung kirim rejeki." Kula tampi niki kali ngucap alhamdulillah, dheweke terus dahar. Entek separo niku jambu mandanana sing granjel. "Ya Allah, nyoko mangan jambu asal ngeplok. Nek ki jambu berarti ana wite. Nek ana wite berarti ana sing nandur. Nek ana sing nandur berarti ana sing duweni. Lah nyung urung jaluk halale sing duweni kok asal mangan. Tegoleti disitke wonge sapa sing duweni." Pun susuri tenggene sedawane perjalanan, ternyata bareng tenggene pinggir tanggule kali onten perkebunan jambu agi panen raya. Sing akhire bapake Imam Syafi'i wektal iku tesi perjaka takon karo wong sing lagi panen. "Assalamualaikum Pak Kaji." "Waalaikumsalam." "Monten napa Mas?" "Nun sewu kula badhe tanglet nyun piterang, napa leres jenengan sing kagungan perkebunan jambu niki?" "Nggih, kula sing gadah perkebunan jambu niki kenging napa?" "Kados niki Pak Kaji, kula wau lagi kencot banget nang pinggir kali. Lah kula ngucap donga kok tiba-tiba wonten jambu kendang keli. Lah kula langsung mangan. Lah jebule bareng kula susuri, ternyata niki jambu kagungane jenengan. Kula dereng nyuwun izin pun kadung tekeplok. Lah kula ngeplok separo, niki paruane kula wangsulaken. Lah tapi telanjur niki separo mlebet peteng, kula nyuwun halale jenengan. Kula nyuwun ikhlase jenengan, ben separo sing teng weteng niki dados berkah teng wetenge kula." Napa jawabane sing Dewi Jambu? "Kepriwe ya Mas Jan? Jenengan nembe ngeplok jaluk izin. Ya ora apa-apa sih jambu separo, tapi kan niki jenengan jaluk ikhlas nyong. Ben nyong tambah ikhlas, maka supaya jambu separo sing dipangan teng jenengan nang jero weteng dadi halal, maka sampean kudu kerja karo nyong nyambet gawe 3 tahun tapi ora bayaran." Mestine kaya model kula mawon nggih protes.
Tapi napa jawab Bapak Imam Syafi'i ingkang wedal niku statusnya tesi perjaka? Nggih Pak Kaji, nek panjenengan pancen ikhlase kados niku kula lampahi. Kula tak nyambut gawe tanpa bayaran pun kula ikhlas, asalkan jambu separo teng wetenge kula dadi halal. Tenanan kerja telung tahun boten bayaran, namung dipun paringi maem sedinten ping kali karo baju saanane. Dan ternyata bareng telung tahun jatuh tempo, Bapak Imam Syafi'i ngucap, Pak Kaji, lompon kerja kalin jenengan telung tahun tanpa bayaran. Senajan iki jambu telung tahun kepengker ya wis tektok nang bareng sewiji-wiji nih. Tapi ngapunten ingkang kathah, saniki kula tanglet, jenengan pun ikhlas napa dereng karo jambu separo nang wetenge kula mbiyen. Jawabane Pak Kaji ne, ya kepriwe ya Mas ya. Ya nyong sih ora masalah jambu separo, tapi sing grandet bae kok. Dadi ki ben nyong tambah ikhlas, jenengan wis kerja telung tahun tanpa bayaran, maka ben nyong tambah ikhlas, tulung sampean bojo karo anak wadon. Ya Allah, anake bos jambu guys. Kulo gelem banget Pak Kaji, ora mawi diperintah malah niku sing tekarep-arep. Dan ternyata antuke ngucap seperti itu, Pak Kaji sing kagungan jambu ngucap mali, aja kegeeren disit Mas. Sampean tek nikana karo anak wadon sing arep tek nikana karo sampean ngapurane nemen. Keadaane mripate buta, kupinge tuli, sikile lumpuh. Kepriwe jajal? Akhire Bapak Imam Syafi'i ngucap, "Lah kuwi menungsa apa udu?" Ya nu menungsa. Lah kok ya picek, ya budek, lumpuh maning. Tapi ya ora apa-apa langkah dar sing lumpuh kan sikile. Ngempun Pak Kaji, nek pancen jenengan ikhlase kados niku tak ningkai putrane jenengan, walaupun putrine jenengan kekurangan secara fisik, asalkan jenengan marakna halal jambu separo sing tepangan kolombien, kula ikhlas nikahi putrine jenengan. Nyong tek takon kapan gone ijab kabul karo putrine sampean. Ngesuk pagi, lah dadak temen Pak Kaji, wong nyong burung persiapan mahar. Ora usah mahar-maharan, mahare sampean nikahi anak wadon bimahrul jambu separo sing mien telung taun kepengker kowe pangan. Rati lumayan iki. Engge alhamdulillah gara-gara jambu separo mik penganti mati. Ki baterene pun telas nggih, Pak. Oh, badhe digantos baterai. Monggo-monggo ngapunten nyuwun bantuan. Siap-siap. Akhire engko disit sabar nembe benjo tambok kan. Ora saboran banget mesti tanggane Yusarti. Nah, kita tanggane jenengan nggih. Ketara banget ki kolom kene iki. Shalawat ala Nabi Muhammad. Akhirnya temenan Bapak Imam Syafi'i wekdal niku statuse perjaka, dinikana karo anake wadon bos jambu, diiyani disanggupi, isuk pagine pun persiapan ijab kabul, wali nikah pun siap, saksi pun siap, mahare jambune nang jero weteng bekase. Wis telung tahun sih. Ternyata Bapak Imam Syafi'i penasaran, kepingin deleng calon pengantin wadon tapi ra metu-metu. Jane anu kepingin niteni ki anu pengantin sing dinikana ku anu ngambah lemah apa ora. Tapi ternyata ora ditokna nang bapake, sing akhire ijab kabul terlaksana, mpun sah ijab kabul bareng bengi terjadilah malam pertama, guys. Wis ngalami. Kebetulan calone kula, bojone kula niku santri Tegal Rejo Magelang. Kalau Tegal Rejo niku terkenal dengan poro ahli tirakate, semanten ugi jenenge santri apa malin dalem-dalem kiai, supir kiai undalem tulang-tulangan barangan ora sameli ku campur undangan ora. Nuwun sewu ingkang kathah. Punyai titip pesen bahwa ternyata
malam ijab kabul adalah malam yang tidak tertolak doa untuk penganten. Mulane kenang apa? Kata ijazah saking para masyayikh, saking para alim, para ulama, nek malam bengi pertama dihidupkan kanggo ngeling-ngeling karo Gusti Allah. Ngeling karo Gusti Allah ana lantarane bisa karo mujahadah, salat hajat, lajeng salat taubat, lan sak wernane eling karo Gusti Allah. Dadi pas bengi malam pertama ya ora langsung kiu-kiu cukur-ukuk. Kowe si mandan mending sewengi, ana sing uli ijazah, uli dawuh, selama lebar ijab kabul malam nganti 40 jidina niku ora kiu-kiu cukur-ukuk dingin. Pokoke selama 40 jidina setiap malam dipun isi kanggo tirakat, Masya Allah. Karena memang ternyata menawi malam bengi ijab kabul niku malam tidak tertolaknya doa bagi seorang penganten. Mulane aja salah paham, datak niteni mumpuni mlakune beda mborongan. Dan ternyata Bapak Imam Syafi'i malam bengi pertama memang terjadilah mlebu maring kamare penganten ora ketok pintu. Batine Bapak Imam Syafi'i ngapain ketok pintu wong anu budeg. Pikire Bapak Imam Syafi'i langsung mlebu maring jero kamar jebule kamare padang jembrang. Ternyata walaupun budeg sing wadon, Bapak Imam Syafi'i tetep nganggo adab. Mlebu kamar tetap ngucap salam walaupun ya mesti orang dijawab wong anu budeg. Ngucap salam, assalamualaikum. Ternyata tidak selang waktu lama ada suara jawabi. Muncullah seorang gadis yang rambutnya panjang, gede dur lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, ireng mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kaya Mumpuni. Saking ayu nganti semok, semok, denok, denok, montok, montok. Saking ayu nganggo kol-kolah kubro nih gitu. Dan ternyata wong wadon iku mau adalah pengantin estri yang ternyata tidak lumpuh, tidak buta, plus ora budeg. Wayune luar biasa ya, langsung terjadilah kiu-kiu cukur-ukuk. Pas waya isuk bar subuhan kramas, kramas disit nembe subuhan. Anu gugupan kiu-kiu si miki ibu. Nanti ngences-ngences ginyong lah. Nembe ginyong ceramah karo ngences-ngences barang. Ya kayak gila efek pengantin anyar bu. Ternyata bar keramas terus subuhan lungguan karo bapak mertua. Bapak Imam Syafi'i ngucap, anu pak mertua, nun sewu berarti jenengan kowe wingi ya ngapusi ngepreng nyong. Ulah GR temenan mertua ngepreng mantune. Lah jenengan kan wingi ngendikan putrine jenengan ngendikane ya budeg, ya picek plus lumpuh. Nyatane demok deblong kaya kaya modele. Ayune berapa tut lah. Nanti laler mencur bekepleset saking aluse kulite wong nyong bengi wis anu kae. Napa jawabane bapak mertua, mas nyong ki ora ana niat ngapusi sampean tapi nyong deleng kejujurane sampean. Anakku wadon kowe istimewa, istimewane pancen anakku wadon budeg bisa krungu tapi ora gelem ngrungu barang-barang sing ora apik. Apa maning sartina ngrasani tanggane blas ora tau gelem krungu gosip-gosipan. Yang kedua, anak saya memang buta tapi anak wadon bisa weruh tapi ora gelem mriksani barang sing maksiat. Dan anak saya lumpuh memang bisa mlaku tapi ora gelem mlaku nang barang sing ora diridoni nang Gusti Allah. Setiap mlaku mesti golek ridone Gusti Allah. Nikilah kenging nopo tek pikir telung tahun kapungkur sampeanmu gara-gara jambu separo penjaluk halal nyong. Wong nyong kisuk-kisuk ge wong nang kene kok nyong bos jambu. Jambu separo ya kecil.
tapi sampean ngucap jaluk halale nyong, jaluk ikhlase nyong, tak tes jenengan kon nyambut gawe kerja 3 tahun beneran dilakoni tanpa bayaran jenengan ikhlas, nganti kon nikahi anak wadon kanti kekurangan fisik ben jenengan nyanggupi hanya golet ikhlase nyong, maka tak pikir sampean adalah wong lanang sing tanggung jawab lan pas anak wadon sing bisa jaga kesucian diri sampean karena sampean iso njogo kesucian rezeki. Dari situlah Bapak Ibu lahir seorang Imam Syafi'i. Ulama sinten sing boten kenal kali Imam Syafi'i. IQ-nya tinggi, cerdas, hafalane kuat, dan ternyata Imam Syafi'i lain daripada bayi yang lain. Nek kita rata-rata umume menungsa nang jero kandutan kan 9 bulan 10 dina. Tapi Imam Syafi'i nang kandungane sang ibu selama 4 tahun, guys. Kuang gerlurah Jalatunda. Lurah Jalatunda sing pundi? Oh, menika ingkang bajune koko putih. Pak Lurah Somawangi. Subhanallah sing hamil 8 bulan setengah. Nggih, siap, siap, siap. Menawi Pak Lurah Jalatunda pun pinten periode, Pak? Ping 3 subhanallah. Pak Lurah Somawangi ping pinten? 6 setunggal, tapi walaupun setunggal periode, dari perutnya niki kaya kayane Pak Lurah Somawangi mandal balik modal gitu. Guyonan Pak Lurah, maafkan aku ya Lur, dadi ra kepenak nyong lah. Ya bali nyong ora bisa bali babak nang lurahe. Tekan apa miki? Oh nggih, siap. Wireless pun siap niki. Siap matur manun sangat. Bismillah. Bismillah. Anje, siap-siap, matur manun sangat. Niki sound sistemnya hari ini jan gemyobios keringetan deg-degan. Soalnya niki nopo bolak-balik kula gantos mik kali wireless. Matur manun sangat Mbak E. Oke, matur manun sangat Pak operator sound system. Tepuk tangan dulu dong buat sound sistemnya Bu. Memang hidup bertetangga ya kayak Pak Triatmojo. Pada-pada nanggap mumpuni Kiai Mandanado nang Cilacap rebanane be rebana Jalatunda. Sound systeme be Pak Triatmojo asli Cilacap. Wala jurit tanggane nyung. Panjenengan Cilacape pundi Pak Triatmojo? Kampung laut subhanallah. Nggon karang cingklung kana Bu. Kuwi dadak anu numpak prau disit, kuwi numpak getrek. Pantesan nang kene betah banget. Tapi kampung lautnya dereng Sunda dereng nggih. Dereng nggih, siap-siap. Nang kampung laut niku saking Cilacap mau numpak getek pinten-pinten menit niku nggih. Kula mandan sering teng kampung laut tapi kula seringe teng Jojok mau niku numpak getek 1 jam. 1 jam numpak getek, Bu ya Allah. Mulane niki terdampar nang gone Pulau Jalatunda. Dua dalam nang Somawangi, dua-duanya lurah derek hadir. Tepuk tangan dulu dong, guyuk rukun sangat niki. Saya niki kangge contoh dari hajat pribadi saja. Pak lurahnya kedua-duanya rawuh. Berarti kan tandurane Pak Triatmojo saya pendatang, walaupun non saya sangat beliau pendatang. Kok Pak lurah dua-duanya rawuh? Berarti gonen de hajat datak soan disit, mesti nyuwun izin. Orang dumeh duit-duit mampu bayari mumpuni. Mboten saged seperti itu. Pak Triatmojo tetap ngewongke masyarakat. Bahkan saged ngomong. Bahkan nyuwun berkahe poro umaro. Mudah-mudahan berkah hajatipun panjenengan Pak Triatmojo. Sak putra wayah duriah keturunan. Amin Allahumma. Amin. Ini tekan apa ya tadi kelalen? Tekan. Kok cukur rukuk. Kuih kepriye ceritane. Imam Syafi'i adalah sebagai salah satu bukti seorang bapak yang menjaga kesucian rizki dan dari seorang ibu yang sangat menjaga kesucian yang indera perasa. Mulanya anggar kepingin dua anak soleh-solehah, kepingin dua anak soleh-solehah, seorang biung, seorang ibu ya sing ahli tirakat. Aja isine mangan baik. Jadi ibu mulai sini selfie tok. Wis ngerti ge story HP ning jenengan WhatsApp wis kepek gambare nyong. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Nek kepingin de putra-putri saleh-salehah, bentuklah dari orang tuanya terlebih dahulu. Sebab anak niku al-malu wal banun zinatul hayatid dunya.
namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunia, perhiasan teng alam dunia. Jenenge tiang sepuru anak sehat tok berasane seneng, betul Bu? Lewi-lewi di anak pinter ngaji, salate ora ketinggalan, karo wong tua ngormati, banggane luar biasa. Leres. Sing diarep-arep nang wong tua dudu sugih anak, dudu bandane anak. Sing diarep-arep adalah anak sing gelem bekti karo tiang sepuh, mulane leres saire. Salu ala Nabi Muhammad. Barang disawer monine tambah banter ya Bu ya. Sawer morning, sawer morning. Dideleng disit nyong gone nyawer pira. Kelase nyong nyawer 100 ya ora patut. Wong antara gaji lurae karo amplopku sepanggung be gedhe amplopku. Tambah maning mudah-mudahan ta tambahi dideleng disit ini nyawer pira. Nggih monggo diitung rin ora apa-apa. Oh temenan diitung disit ora apa-apa. Ki tukang syuting arep ngitung disit. Ya, siji, seket, seket, satu, satu seket, rongatus seket, telungatus, weh, nyorit telungatus kok sawer maning. Jenengan jaluk saweran lah kepriye ceritane, angger jenengan jaluk saweran nyamplop penyuntek, nang kene diamplopi apa orangnya burang ngerti, nung ngaji karo tanggane dewek. Salu ala Nabi Muhammad. Karena pada dikelaleng nyong lah. Oh iya. Jenenge wong tua gedhekna anak, orang ngarep-arep dunyane, orang ngarep-arep derajat pangkate. Sebab napa? Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni. Ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Astagfirullahaladzim. Oh, politike anak nang kene iki kuwe. Kewenangan sampean. Sing jenenge tiang sepuh maaf-maaf seorang ibu disilep ora krasa lara. Babaran nganti ping 12 anake dadi wong kabeh langkes sing dadi cempe. Babaran kan tarone nyawa, betul Bu? Tapi menurut seorang ibu ora krasa lara, karena yang paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika disentak nang anake, dibentak nang anake, diploroki nang anak, sakitnya luar biasa. Zaman seniki Bu, pengaruh HP, bocah diperintah ben mendelik-mendelik. Biyunge ngucapke, "Ca, maring warung ana tuku lombok." Biyungnya dirangi masak ya, bocah semur, perintah-perintah maning. Mutuku kemiri saya itu, lombok. Perintah dari siji, dalah-dalah perintah. Anak bocah kena kayak gue? Anak! Mangkat bocahnya. Kelambini warna apa? Warna ireng. Kin jenengan aja, dadi bumerang nyong. Konyong kan pucuk bun-bun nanti nonton kireng kabe kie. Diperintah ngune semur karung gentang ketem. Pantah perintah maning. Waktu lombok situ kemiri. Perintah di sisi. Delap-delap perintah. Gue yang gerbiung disentak kaya gue. Rasa dinarep kiamat rasanya. Gondok-gondok gedene saklapanang telak. Arep nangis binganti remetuk luwe. Saking kaget, patah-patah maning. Diungnya terus semur, ya loh, man. Agak temen, gue nanti anak ya. Orang rumah sani, gue nanti kandung. Hangang ulan, 10 dina pating pendusul, lang jerawateng. Apa maning matengnya gue, ya loh, ngidam, jeluknya macem-macem. Musim rambutan orang, jeluk rambutan. Tengah wengin jeluknya kelapan nom. Isuk-isuk jajane pentol. Barang tak lahirna modele kaya gue ya halo nek patut tak lebok na maning kue bocah. Apa maning matange kue bulane bulan tua. Turu miring ora kepenak. Meluma pega kemurep ora jadi. Langgar mateng turune karo kemurep ya kasure ku jadi bolongi disit.
apa kau mikir tekan semono ya ora lah. Apa mending lagi babar ngetok nak kue taruhannya nyawa. Keringet air mata nyampul dadi siji aku ngeninget dan sekuat tenaga malah bapakmu ngone takon is metu apa urung. Metu apa urung, metu apa urung. Metu nangelan undase gegeden. Kaya ngalami kini kimbelani sampeyan kaya ngalami sing jenenge tiang sepuh kepingin duwene anak ora mung sekedar nitip banda tapi nitip ngilmu anak diparingi warisan berupa tata krama supaya gini kuau ketika tiang sepuh wis duwe aset duwe celengan anak bisa dongak-dongak na tiang sepuh niki sing dimaksud teng Kanjeng Nabi idza matabnu atana ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yad'ulah nek tiyang menungso kok wis sedo meninggal dunia putus kabeh kegiatan ngamale nang alam dunia tapi tiga perkara sing boten putus pertama sadaqah jariyah sing nomor ping kalih aw ilmin yuntafa'u bi gene kung ilmu sing manfaat dan yang ketiga adalah waladun sholihun niki sing lagi diusahakna nang Pakti Atmojo waladun sholihun duwe anak sing sholeh-sholehah ya ke diantaranya bisa dongak-dongak nanti yang sepuh bu assalamualaikum mriki tenggene Somawangi Jala Tunda onten jamaah yasinan boten jamaah muslimat onten jamaah fatayat onten jamaah tahlilan nonton moga-moga istiqomah soalnya jaman saya ini pada salah kaprah gampang na perkara dume bisa medangi karo bayari tukang yasinan kadang-kadang nangumang ngontenaken acara hol tahlilan sing maca yasin grup yasinan tapi anak ahli waris malah ora maca yasin masa isine sibuk gawe story lagi yasinan nih guys malah ora maca yasin kan niku salah kaprah wong dalile bemi kita sampek nak jelas waladun sholihun awaladin sholihin ya da'ulah dongane bocah soleh-soleh niku sing boten putus tapi nek bocah anak ora maca yasin sing maca malah grup yasin ya dalile dadi malik ora awaladin sholihin ya da'ulah au jamaah yasinan sholihin ya da'ulah au ustad sarono sholihin ya da'ulah soalnya napa sing maca yasin dudu anake tapi grup yasinan kenapa orang maca yasin anu orang ngaji orang bisa maca huruf Arab orang bisa maca huruf Hijaiyah akhirnya maring kuburan gawane buku yasin sing diwaca tulisan latine bismillahirrohmanirrohim ya asin gara-gara huruf latiniku nek yasin anu huruf panjang ane dobel diwaca ya asin sing nang alam kubur nganti letek mesti diwaca ya asin gara-gara ora pada ngaos karo bunyi ora basa ulang kula panjenengan sedaya nitipaken putane tenggene tepeki teng madrasah tenggene Pak Kyai kon pada ngaji nyokan mesti ngomong sing tu aja basa karo sing nom kudune sing nom basa karo sing sepuh sebab ngaos karo ngaji niku sak sae nang ngarep dhewek banter salah kaya iki ku ngajak ngaji nganti jam 2 subuh lah niki ngomong-ngomong jam pinten niki jam pinten jam 9 ya lo kimatannya nyorep picek ya bu ya takuni bener-bener ngapusi bocah cilik bayi jam 11 kurang seperempat lanjut mboten terus mboten jangan nganti jam 2 subuh temenanan kula wampun matur kali Pak Tri Atmojo Pak Tri pokoknya sedaringe kula dugi acaranya pun dimulai rumin soalnya niki kula jujur mawon pagi teng Tegal Kecamatan Warureja sontane teng bumi Jawa nggen guci mriko Tegal kula ya jujur mawon mandan ngeluh karo sing ngatur jadwale kula
gawe jadwal kok bluncatan temen. Waru Rejaniku pantai utara Tegal, Bumi Jawa adalah Tegal bagian selatan. Kuwi pembelah kabupaten. Urung sekang Bumi Jawa kok pindah ngeneh jajal. Mung andon salat maghrib karo salat isya tok mangkene iki bablasan mriki. Tapi alhamdulillah ana sing tukang nguculi bojone dhewek dadi yo. Dadi nyong siki ngaji ana sing ngancani. Kepingin weruh, kepingin weruh. Dalam derek nggih tumut. Tumut nggih. Ya ora usah mami datak go tontonan. Bojone nyong kon go tontonan sampean iki. Bojoku yang kur go nyongtrok nggih. Dadakan kepek karo bojone wong bareng. Kelawan panci pun matur kali Pak Triat Moco Pak Tri pokoke saderenge kula dugi acara dimulai mawon. Alhamdulillah sambutan pun mulai lebih awal. Bacaan kori nggih sampun awal karena memang jujur mawon kawit dicap kobul ngantos dumugi sak menika dereng sempat istirahat ngaso. Boro-boro bulan madu alah. Ora kober bulan madu. Saleh napa? Karena setelah hajate kula niku pas sasi Syawal sampai resepsi tenggene bojone kula niku sekitar 12 hari kula harus menggagalkan sekitar 37 panggung kula gagalaken sedanten. Niki seumur-umur kula ceramah kawit umur 8 taun ngantos dumugi 18 taun niki nembe kali niki kok kula menggagalkan satu pihak. Setelah kula pengajian ceramah kawit cilik teng masyarakat kula niku walaupun meriang tetap mangkat pengajian. Bukan karena mangas kowe ora nyong meriang mangkat ngaji karena kula santri, kecuali kula bunyai. Nek kula bunyai kadah santri kula mesti wonten sing badali. Tapi karena kula santri dados kula nggih berusaha profesional sesae-sae mungkin teng masyarakat wong kula tasi santri. Tapi jujur mawon nek mboten payu rabi ya ora mungkin nyong gagal 37 panggung. Nggih wonten sing memaklumi wonten sing mboten memaklumi ngucap wala mumpuni nyong gone ngenteni ngundang sampe nunggu 3 taun. Ora mung jenengan tok Pak, wong Pak Triat Mojo mawon sing mboten kula gagalaken ngundang kula pinten taun jenengan Pak Tri? 3 taun niku Pak Triat Mojo nanggap kula. Berarti kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning gue. Janti kang taun Pak Triat Mojo. Memang nek Syawal niku rata-rata sing nyuwun radi nunggune dangu. Lah akhire gara-gara nikulah kata sing ngucap nyuwun nunggune be 3 taun tek sauri pancen. Jenengan ngenteni kula 3 taun, lah nyuwun ngenteni jodhoku 18 taun. Besi disauri maning nang kana. Iya nyuwun ngerti sampeyan arep rabi mumpuni. Tapi kan ngabarinnya jan dadak. Lu kurang 2 bulan nembe ngabari nyong ya angel gone golek kiai gantine. Nyong ora ngerti ngisuk arep rabi. Antara ijab antara khitbah ngantos dumugi kula ijab kabul niku mung 6 bulan. Pemboten nonton 6 bulan malah niku. Ketemu sampai kula ditembung kali Bapak Moro Sepuh ngantos dumugi ijab kabul iku jan mung 6 bulan. Ora model pacar-pacaran ya ora level sorry hello. Ora model pacar-pacaran. Karena kula milih santri sarungan ya mesti katokan. Ya kowe sing tak pilih nang nyong. Alhamdulillah temanggung mriku asline pancen alhamdulillah nggih-nggih mbako bener. Nane nyong de cita-cita ngesuk jalan-jalan karo didulangi mbako. Sing biasa ngeses Pak Lurah anu jalan tunda panjenengan ngeses napa mboten? Mboten, Pak Lurah Somawangi. Mboten subhanallah. Ke laki-laki idaman, Bu. Jan ngirit banget iki. Sing padha ngeses anu mbako jane rasane napa, Pak? Pahit ta lan nyorang ngandel cereng ger jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Mulane alhamdulillah kula nderek seneng sangat Pak Triat Mojo. Kula dugi temriki namung ngombe banyu putih sekedap lo langsung minggah karena emang jujur mawon dereng sempat istirahat lan semua sampun kumpul tumplek-plek wonten mriki walaupun jenengan gone ngaji gelem nganti jam 2 subuh tapi kan melas nyong pengantin anyar Bu dadi ya mandan pengertian setitik lah mumpung ke malam Jumat cukurukuk
ngaso, dalilan malam Jumat. Insya Allah nekim pun cukup nggih Pak Triatmojo. Nyong takon sing arep bayar nyong. Nek jenengan dereng cukup nanggap dhewek. Saleh iki memang pun kesepakatan kula rata-rata ceramah nggih alhamdulillah wau pun minggah sekitar jam 9 langkung 20 menit lan niki sampun jam 11 kirang seperempat. Fa insyaallah rawuh kita panjenengan sedaya wonten mriki. Sekedap aja gugupan saya maringi informasi. Tolong jaga barang bawaan panjenengan. Saya tahu pirsa Piai Banjarnegara saya sedanten. Cuma terkadang ada beberapa orang yang bukan orang Banjarnegara rawuh nyusup dados jaga barang bawaan masing-masing. Soale wau kula ngaji teng daerah Bumi Jawa kata sangat sing kecopetan. Geniku nggih kata sangat sing kecopetan karena desek-desekan niku dados kula suwun tertib mawon sampetawis doa saking Pak Kiai. Kula suwun sing teng mriku kondurin teng mriki tesi santai mawon sekedap nggih Bu nggih. Mudah-mudahan Bapak Triatmojo sakeluarga ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzuriat saleh-salehah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi keluarga sing ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Losun tesi lungguh mawon teng mriki Bu kanthi tertib. Doa zamangkit dipun imami kalian Bapak Ustadz kalian Bapak Kiai sumonggo. Saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot pembawa acara. Pak Lurah Jalatunda matur mbanun sangat rawuhipun. Pak Lurah Somawangi matur mbanun rawuhipun. Lan sedaya para tamu undangan ingkang rawuh hajat Bapak Triatmojo. Ah doa saking Pak Ustadz mawon kula dereng mantun mimpin doa soalnya. Karena bojone kula nggih titip pesen kalian kula. Tetap doa saking Pak Ustadz. Ingkang wonten telatah sama wingin apa dene Jalatunda sumangga saking kalau sedaya lepat nyangki pamunten usikum manafsi bitaqwallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.